Nih, oh, kancane padha turu. Udan. Wis hari libur kancane aku wis budal kerja iki lho. Ngantuk rasanya. Kayak ngono. Ya udan posisine. Mes malah. Kancane sik turu-turu terus budal kerja dhewe ya anak sing budal. Sik besok masuk kerja iki. Sakjane ya kudu harus rasane tapi iki utusan nang arek utusane mandarku dadi piye-piye ya kudu budal. Hari Senin harus kerja, hari Senin kamu lembur. Ya oke lah aku ngono. Udah lah sepi lho ora ana wong budal kerja iki. Hawane ya jan panak lek turu banyune. Udan. Nah. Para panak turu lek ngene iki. Mendung kaya ngono. Beh. Ngantuk jan tenan lho iki. Wis nekat kerja ngantuk. Oh, sepi.